Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Radina billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Liridho ilahi ta'ala wa li sawati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati sakinah sahimu sedang qadi jilani sultanul auliya ilah wa bi karamati sakinah mbah Kyai Hasanul Ulama wa bi karamati sakinah mbah Kyai Muttaqin wa bi karamati sakinah Imam Mursyid Muttaqin wa bi karamati malam hadal kitab wa bi karamati jami walidaina syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kok apa ini teh? Bab lali sih an, gula apa ya bab lali ya. Nah iki. Fahdar teko iki to. Fahdar moko wedya sira minha saking ghaflah sangka lali. Ndira, masa fahdar kleru. Fahdar mongko wedya sira minha saking ghaflah. Oh ya bener. Li anna krana sak temene laka tumrap sira hajatun duweni karep. Duweni hajat, duweni karep. Marang sapa ilallahi taala maring Allah subhanahu wa taala. Awake dhewe iki mergo duwe hajat, duwe karep maring Allah, pengen takarub maring Allah, pengen makrifat maring Allah, pengen kenal maring Allah, pengen ditresnani Gusti Allah. Mulya-mulyane makhluke Gusti Allah ki sing ditresnani karo Gusti Allah. Ngono. Sak mulya-mulyane buruh kuwi sing ditresnani karo majikan kan padha mesti bayare dikacekne mergo sangkik leh temen-temen leh ngabdi maring majikan. Nah, jadi wong kerja ki ya dhewe-dhewe. Wong kerja ki eneng sing butuh jam. Aku jam 7 mlebu. Jam 3 mulai ya wis mulai. Sesuk mlebu neh. Jam 7 mlebu, jam 3 sore mulai. Bayare kuwi ya mung bayar sing ben sasi jam 7 teko jam 3 kuwi. Ora oleh sebelakane. Ngerti sebelakan? Sebelakan ki balangan, ngerti balangan. Wis. Pengen akeh sebelakane dadi belahan tukang giring sapi. Jadi neke pamane karyawan kuwi wis isine mung ngelem tok neng majikane. Karyawan ngelem nyang majikane. Ngelem nyang bose. Sinyal dilem. Bosku ke jan gede dhuwur brengos kuning jan kaya Habib. Karo ora Habib Habaib. Kaya Habaib gede dhuwur kuning kaya Habaib brewok lumone pol gek ya semanak ngono. Terus sing jenenge karyawan kuwi ora mung wektu dine jam sak wayah-wayah ngedangi kantore, sak wayah-wayah ngedangi
apa jenenge gaweane, apa neh sing perlu ditindakne dan lain sebagainya. Dikon ngumbahne montore majikane gelem. Dikon wis ngepel omahe gelem, kon ngumbahne kathoke ya gelem. Dadi akhirnya ditresnani karo sing bose, karo majikan. Yang Surabaya dijak numpak mobile. Enak Alphard. Padahal daerah ndek Alphard, wong karyawan cilik-cilikan mergo tukang kebun. Tapi sangrehne leh apa jenenge ngabekti banget yang bose. Nang Surabaya dijak bareng karo bos. Mangan ning warung ndi kae lor dalan kok kene kae. Jombang kae. Apa lali aku. Saking suwi ra rono. Terus yo ora tau rono selawase. Bareng ning kono. Warung pojok. Iya kelingan aku. Mergo rono pisan. Warung pojok. Bareng karo bose. Sak kursi, sak meja, bareng. Mergo sing karyawan kuwi sregep banget ya muji ya ora mung dinas wektu apane wektu-wektu nyambut gaene. Dijak kon tukokne rokok tuku, duwite susuk. Gawanen nggih. Jajakne anakmu. Lah ngono. Dadi akhire kuwi disenengi wong. Dadi kuwi mesti oleh bocoran yo oleh bocoran. Kuwi arep tak undakne gajine wong-wong. Oleh bocoran saka bose, wis krungu dhisik dae. Sip, mesti ngono. Ki engko tak prekne kira-kira 3 sasi ning gaji tetep. Sowan. Nah, terus sing karyawan lumuh-lumuh kaya kowe-kowe kuwi oleh bocoran saka sing karyawan sing tuwertip kuwi. Wis sapsip wis nyampleng iki. Terus kowe eneng apa neh bocoran apa neh? Bocoran apa? Ngono kuwi. Nah, kuwi padha dene wong sing parek maring Allah, para nabi, para wali iki wis oleh bocoran ngono kuwi mergo saking awake dhewe iki ya kaya karyawan goblok kuwi, karyawan lumuh kuwi. Ngendikane kek ngene besok ke omonge ngono kuwi. Lah awake dhewe iku ora iso tekan-tekan. Mergane sangke lumuhe butuhe awake iki salat ya pokoke salat timbang wektu wis. Badiah qobliyah ya aras-arasen, wirid ya aras-arasen, apa-apa aras-arasen. Poso ya Ramadan tok, apa Ramadan ki ora wajib kira-kira ya ora poso. Wis ngono to. Kaji teko kono ya muk selfie-selfinan. Umrah ya muk selfie-selfinan. Mung nggih wah-wahan. Apa neh? Kurban duwite urunan. Eneng kurban arisan kurban ya apa? Arisan ki rantang apa piye ngono. Arisan kurban. Eneng hukum saiki iki. Nah ya sampe belajar kurban. Kurban saiki kuwi ora dimanani kurban nanging pesta Idul Adha. Mergo jor-joran RT kene sapine 20, RT kene sapine 10, RT sing sapi 10 kobong, urunan neh saya digedhekne dadi 30. Sak RT lho sapi dibelah 30, blas ora metu saka RT-ne. Dipuangan wong sak RT. Lah raine arep mangan iwak sapi ya lho ngenteni setahun. Lah mbok nggo dhuwit 15.000 ngono ning Suranatan guys masak no, ya lah yuk. Wong sing masak yo ibuke Wahyu kuwi. 15 anu, malah kula kancane Wahyu gratis. Gua blok men arep nguntal daging sapi ngenteni setahun. Dadi fungsine iki terus ora fungsi kurban. Fungsine kuwi apa? Pesta Idul Adha. Toh nyatane sing daerah kono pegunungan pojok dhewe ora tau oleh bagian. Ora tau oleh bagian. Ya melumpuk ngono. Ya sak RT kuwi. Akhire malah
nepsune iki ketok kabeh, sing metu kirik, nepsu macan, nepsu kucing, wis ketok kabeh. Nggawa siung, wujute apa? Luwadinge golek luwan. Siunge menungsa kuwi nek kadung Triwikrama luweh landhep timbang siunge singa, siunge macan. Lah piye? Wong terus nggo petel barang meteli balung. Dadi geragas, ora mung daginge sak balunge iki lho diuntal. Lumayan kok kena digodak-godhog tinggi duduh bakso. Untung kletonge ora tetotne pisan. Iki nyapa tok teko kene iki nggih. Omong apa ya? Wong iki ngrebuk bab jare bab apa iki nggih? Li anna krana sak temene laka tumrap sira iku hajatun duweni hajat duweni karep. Oh iya iki perkara majikan. Mula awake dhewe iki ayo piye amre awake dhewe iki ngrayu majikan, ngrayu maring Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho. Ngrayu. Ben apa? Ben cerdas uteke, cerdas atine, bener lakune. Dilem karo sakpadaning manusa, direm sakpadaning makhluk, ya ditampa dening Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Ora diledak-diledek. Dadi sing tenanan. Urip sepisan lho. Ya apa numpuk bondo? Bondo ki nek ora digoleki malah teko, nek digoleki malah mlayu. Omongnya. Wong kuwi nek sing diburu mung bondo tok. Sing sapa wonge mantafakkara fid dunya dulmatun fil qalbi. Ya ta kae? Istidadul amil ma'at lho sing mbok waca. Wa mantafakkara akhati nurun fil qalbi. Sing sapa wonge mung mikir perkara donya, peteng atine. Peteng dedep. Ati iki nek wis peteng, kuwi ora duwe iki akeh ngono wong peteng. Groyah geraya rumasane saithik bola-bali demek-demek sitok ae. Kurang terus. Kurang terus. Mergane apa? Mergane peteng gak roh. Bondone wis akeh rumasane urung duwe bondo. Remuk. Peteng ati. Ora roh alam sabare ngalam donya. Neng nek mikir perkara akhirat bakal padang atine, padang uteke, petung ya penak. Atine padang oleh hidayah saking ngersaning Allah. Tajem ing dalem bab prakiraane. Wah, aku nek dodol ngene iki kok ketoke ora pas tenan. Karo godalah diduduhi mergo wis cedhek karo Gusti Allah. Dinane iki kowe aja nandur porang le. Ngono Gusti Allah. Porang iki kok sedilute wis jleput. Tenan, mbuh iki isih eneng ora porang. Wong porang ki rumasane sapi porangen kuwi sapi kuru ora iso lemu jeges kaya kowe ngono kuwi. Dipakan ya ora iso lemu. Ya ta Kang Men. Lah kok saiki nandur porang. Jadi iso dadi buruh sing ngono kuwi. Para wali, para nabi ngono kuwi. Mergo saking ora kaya awake lumuh. Aku butuhku kerja sakmene tekokne ya wis dadi luhur ngasar maghrib misak ya wis. Poso Ramadan ya wis. Wirid wegah apa-apa wegah. Beda karo para nabi, para wali isine mung ngelem yang Allah Subhanahu wa taala. Manut dawuh Allah Subhanahu wa taala. Sing sunah-sunah ditindakne, sing wis pokoke kabeh kanggo ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi. Nek ngono ya iso cedhek tenan karo Gusti Allah. Nah, ngono kuwi. Belajar, iki belajar, ayo kabeh belajar. Piye ra belajar apa iso? Setiap sesuatu kudu belajar, tanpa belajar ra iso.
Fakai li anaka krana sak temene sira laka fa inna moko sak temene laka tumrap sira iku hajatun duweni karep ila wa taala maring Allah taala wa kaifa lan kaya apa utawa kepriye kaya apa tamsi mlaku sapa sira ila wa taala maring Allah taala min ghaflatika krana mung sangu lalimu. Lah wong lali lho arep mlaku yang daleme apa arep mlaku goleki Gusti Allah. Arep mlaku maring Allah. Piye? Wong lali. Lali kuwi mlaku sampai teko. Gaibul gaib. Lah kowe iki napa lali arep saiki ke lali arep mulih nang omahmu ngono kok blasuk-blasuk teko omahe tanggamu kok. Ya apa ora? Lah iya. Padahal awake dhewe iki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kudu sarono. Lah iki kudu dieling-eling terus. Rambu-rambune ya kudu digatekne. Rambu-rambune kudu digatekne. Oh iki belok rono, iki belok rono, iki jurusan rono, jurusan gatekne. Jurusane yang ngersane Allah mung siji. Lha piye? Wadah jurusan pirang-pirang. Jurusan yang Gusti Allah mung siji. Kudu gatekne. Lah rambu-rambune manggone ning ndi? Ning Quran, ning hadis sing diterang-terangne karo para wali-waline Gusti Allah. Karo para kitab-kitab sing dikarang karo wong-wong sing salih-salih kuwi. Ngono. Kuwi rambu-rambune gawe Gusti Allah piyambak. Awake dhewe mlakune maring Allah ning alam donya ya mlaku karena Allah, dari Allah untuk Allah, di jalan Allah karena Allah. Ngono. Lah nek awake iki lali terus piye awake arep iso teko ngaring Allah Subhanahu wa taala? Ora ngerti rambu-rambu, ora tau ngapalne, ora tau latihan. Nah, ora tau latihan. Makane Pak Imam Mursyid dawuh warga PSM sing wis insaf mongko durung dibeat kudu dilatih. Sak mangsa teka sekarate pati Gusti Allah piyambak kang bakal nulungi. Nah, genah. Sing wis insaf, lah kowe iki insaf urung, cah pondok-pondok iki insaf apa urung? Maka warga PSM sing wis insaf mongko durung dibeat kudu di latihane apa? Latihane ya mujahadah, introspeksi apa muhasabah. Terus parek maring Allah dengan kaya sing tak omong ning oke. Apa-apa diniate dari Allah untuk Allah, di jalan Allah karena Allah. Nuntut ilmu ya ngono. Kowe mambut gawe ya ngono, kowe sinau ya ngono, aja eneng peksan. Wedi karo sapa kejaba wedine Allah Subhanahu wa taala. Nyambut gawe ya ngono, salat ya ngono, wis ngono kuwi. Pokoke isine Allah, isine Allah. La ilaha illallah. Ora eneng apa-apa sing eneng Allah. Eneng Allah. Ngono ae wis. Lah awake arep mlaku rono. Lah nek terlali terus piye? Ngono lho. Kala ngendika sapa Musonep? Kiai Musonep dawuh. Kiai Musonep iki wonge gedhe dhuwur kaya aku ngono. Bayang aku ndok ngaji sik cilik. Aku ke kelas pira ngono diwulang bapak kuwi takrib. Kala Musonefu wis dawuh sapa Kiai Musonep. Bayang aku Kiai Musonep iki gedhe dhuwur brewengos ngono. Alah tibake jabang bayi. Lah ora ngerti wong ya lagi katam Quran kelas pira ke kelas 3 apa kelas 4 sakbare Gestapo. Kelas 3 nek kelas 4 SDI. Isih SDI ndite jenenge ora MI. Aku ki sekolah neng SDI, Sekolah Dasar Islam PSM. Bar kuwi MI Min. Dadi aku sekolahku SDI. Nek Kang Min kuwi SRI, Sekolah Rakyat Islam, luluse mestine SDI. Nek iso lulus lho, kita agak lulus. Kala dawuh sapa Kiai Musonep. Innahu satemene kelakuan utawi innahu sak temene kelakuan.
Ya ayyuhalladzina amanu. He wong-wong akeh sing padha iman kabeh. La taqrabu. Aja padha oh ya, la taqrabu aja padha parek cedhek sira kabeh. As-sholata ing salat wa antum lan utawi sira iku sukara ing dalem keadaan mendem mabuk. Dadi dawuh Gusti Allah iki ning Quran to iki ditulis karo Kyai Musonep iki. Dadi nek larangane he wong-wong sing mukmin kabeh, wong-wong sing padha iman kabeh, aja padha nyedhek sira kabeh ing salat wa antum lan utawi sira iku sukara ing dalem keadaan mendem hatta sehingga taklamu padha weruh sira kabeh matakuluna apa sing mbok padha mbok ucapne. Nek wis sadar nyango salat, nek urung sadar aja salat. Ngerti? Wong kuwi nek ora sadar kok salat ora bakal iso salat ngono. Sing diarani salat ki apa? Mergo salat kuwi hubungan antarane kawula lan Gusti, wujute Allah Subhanahu wa taala. Salat kuwi artine sholaya sulusi lagi hubungan. Jasmanine dijak hubungan, nglaksanake sarengat sing tertib. Takbiratul ihrame, Fatihah ya kudu pasih. Terus rukuk sujute ya manut tatanan sarengat. Atine ya dijak sujud maring Allah, jak salat hubungan. Lah nek wong mendem ora iso. Mulane aja ngasih awake dhewe nek wayah mendem kuwi salat. Lan aja mendem kowe, aku tak mendam-mendeme menak gak salat yo gebuki malaikat ndasmu. Fa'lam warwasira. Jadi salat kuwi menghubungkan diri dengan Allah. Lamun wong kuwi mendem mesti ora iso menghubungkan diri. Ngerti apa ora? Kowe ora usah mendem arak. Kowe rada ngliyeng-ngliyeng mergo ngantuk one kon jurusan. Jurus siji mbok anggap jurus telu ya ane. Penting plowet. Tendanganmu ya mesti ora iso banter, tendanganmu ngipatne telek kuwi. Sewingamu ora iso das, sewingamu kaya nggusah pitik. Piye? Kuwi agi latihan pencak. Lah salat piye jare? Ati munggah. Jadi mendem kuwi gak iso salat. Wong mendem gak iso salat. Ora usah mendem. Dadi wong sing kok mendem kuwi mesti akeh ora salate ngono. Lah salat piye? Maca Fatihah, rumasane maca Fatihah bae cangkeme malah miso. Wis ora karuan. Wong ya mendem. Dadi sehingga nek wis sadar salat. Fa'lam warwa tampil lagi. 5 menit kas ya. Fa'lam warwa sira. Inna anna sak temene man utawi wong sakara kang mendem minal khamri saking arak iku yakifu bisa waras albitata kelawan seketika. Jadi wong ki nek mendem arak isih iso waras. Abah. Terus waman sakara minal ghaflati, waman lan utawi sapane wong iku sakara. Sukara, kok sakara. Waman lan utawi sapane wong sukara mendem sapa man minal ghaflati krana lali, saking lali leh mendem krana lali maring Allah
mendem nyang donya. Lali nyang akhirat, mendem nyang donya. Lali nyang jatine diri, mendem nyang karepe nepsu. Wah, ngono. Sing dituruti karepe nepsu, sing dituruti hardane hawa nepsune. Kurang donyane, kurang pangkate, kurang digdayane, kurang sembarangane. Padahal nek mudhar kuwi kabeh ora digawa. Nek wis jero kubur, bondo pirang-pirang kuwi nek ora dimanfaatne sak apik-apike, ora bakal iso ngancani ning jero kubur. Ngilmune sundul langit pintere, neng nek ora duweni akhlak tata krama sing apik, becik nyang lingkungan sak padha-padha tumindake ora saleh. Besok ning jero kubur niku ngebot-ngeboti, ndadekne musuhe ning jero kubur. Lah mbok wis pangkate sak ngalam donya nomor 1, dhuwure sak ngalam donya nomor 1, menangane sak ngalam donya nomor 1, tapi nek tingkah laku sing ora nyenengne yang lingkungane kuwi besok digebuki malaikat ora ana sing ngrewangi. Mergo amale kuwi amal sing toleh, ora saleh. Kabeh isine maksiat, ngerubet ning jero kubur. Nggaca nindiase wong-wong sing klejingan-klejingan kuwi. Oh, tak omongi. Mulane aja dadi wong ya sing semana. Gampangne urusane wong liya, jembar dodone. Dadi nyegara, aku kudu ngono. Ngono kuwi. Terus semana, sumeh, aja anggak. Wagi duwe pitontel anggak era lumrah. Ngono. Mergo pangkat derajat iki gak enek gunane, nek ora digunakne yang semestinya. Nek digunakne yang semestinya, besok bakal nulung awake dhewe. Kowe pinter. Kowe pinter mbok nggih ngaji niki. Tanpa pamrih apa-apa. Krana Allah. Manfaat ilmumu. Bakal besok ngekei apa bonus yang kowe. Dadi kaya kowe njupuk ATM ngene wis penak. Nang nek lehmu pinter kuwi krana lehmu ngaji, mbok bisnisne. Aku nek rasa mene yuta gah teko. Oh. Wi besok ngebot ning jero kubur mergo kuwi apa ngedol ilmune Gusti Allah. Gusti Allah paring ilmu ora kon nuku awake iki. Kon nularne. Lah musuh menungso didol. Piye karepe? Didol. Nek rasa mene ora. Oh saiki mu sekulan iki dual-dolan ilmu. Wis isine magi masuk 5 juta, 10 juta. Lah kuwi iki pondok apa hotel? Pondok ya kayak ngene murah-murahan iki. Ya, pondok murah. Ora bayar. Abot sing jenenge ngemban dawuh Pak Imam Mursyid ki abot. Pak Imam Mursyid dhisik gawe madrasah iki dawuh. Aku gawe madrasah ki tak nggo minterne anak putu. Nah, marai kuwi jane kudune aku gawe madrasah ki tak nggih nyugihne anak putu. Kudune ngono, aku seneng ngono lho karepku ke. Kowe tak narik sak karepku. Kowe masuk 10 juta, kan ngono. 20 juta wis gelem ora gelem ya wis ngono. Lah basa terus kanggo minterne anak putu berarti madrasah iku gak oleh nggih bisnis, pondok gak oleh nggih bisnis. Ha sing remuk ya kiyaine karo ketua yayasane bolak-balik. Wis. Tombak. Sing ditomboki guyu. Raimu. Ndi kae? Wah, iki terus karya sitok ngas kae. Jam piro kowe? Meh kurang 1 menit.
Falam innaman sukaro minal khamri yakifu bet waman sukaro minal ghaflati lan sing sapa mendem minal ghaflati jalaran sangka lali lam yakif maka ora bakal waras abadan selawase. Rasakno wong kuwi nek mendeme krana lali ora bakal waras selawase, mergo nek wis lali nyang Gusti Allah, lali nyang akhirat, lali alam kubur, lali nyang ngalam sakbare ngalam donya, kuwi ngono mesti senengane jor-joran, senengane wah-wahan, senengane ugal-ugalan, piye ampriye aku iki donya nek iso tak kekep dhewe, tak untal-untal dhewe. Lali iki gak iso ilang. Duwe omah sitok pengen omah loro, duwe mobil sitok pengen mobil loro, duwe mobil loro pengen duwe mobil papat. Ngono. Wis meningkat ora enteke. Lali nyang Allah Subhanahu wa taala. Akhire saya cetil, ora tau infak, ora tau sedekah, ora gelem zakat. Yang lingkungan gualake pol. Peh sugih ngwingu herder sangka menungsa, herder sangka asu. Lha piye jare? Wis. Terus kempluwelet wis. Mergane apa? Lali. Ngono lho. Aja ngasih lali we. Aku ngomong ini kowe iki ngerti ora? Sampe kowe ora ngerti, kowe mau pengengah arep pentelang-pentelang matamu kowe kinjeng. Fala tadunnu. Lho, turah 5 menit iki becah. Kleren, sesuk terus nih. Praya kesel wir masamu. Kowe ngrungokne, aku iki gerak-gerak. Oh, tutup hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholli ala Muhammad. Agus Durrahmah pengen tang mulih ya kalau. Nah, ya ta. Padahal kene bengak-bengok kono kantuk malah nemen padha karo kowe. Kowe yang ngantuk, masalah yo. Padha Durrahmah.